siang. Kali ini Pak Telo lagi beli kambing. Iki dulur. Babon sak anake. Karo lek sur dulur. Beli kambing babon sak anake. Let's go. Oke, ayo. Nggih, yo. Sun. Ngene iki, Lur. Jupung ngene wedhus didol, babon sak anake, Lur. Tak tuku. Regane kelarang, Lur. Yo, ramah lah. Ramah lingkungan. Iki adik Pak Telo. Melok. Ayo tak ewangi. Ngunggane, Lur. Ambune kambing. Ngene iki, Lur. Waduh, cek anteng ning kono. Aman. Iso nong, itu kono ya. Oke. Kang Omah. Beli kambing, Lur. Ha, suasana ini desane Pak Telo iki mau udan. Oi. Oh, iya, iya. Harganya ya ha iki dulure Pak Telo. Ya. Wedhusmu api-api. Masuk. Ya. Iki dulur. Wedhuse sing calone. Tak buka sih. Tenang ya, Dek. Tenang. Ya, iki dulur wedhus e. Babon sae kendhone lek, Sur. Aduh. Beli kambing naik truk dulur. Enak iki engko. Ah, kalem-kalem. Bebek. Kanggo kegiatan dulur, ning wedhus iki menawa engko nek manakne kanggo ragat liyane kena. Yo. Anake wedok. Klimis. Anake wedok dulur. Yo, aja ya ini mek diku dicencang sana, ora apa-apa. Oke, ada dulur karo nggone Pak Telo iki sekitar 2 kilo. Oke, dulur. Keseruane nek kampunge Pak Telo, dulur. Ingu wedhus yo ngingu sapi. Kanggo kesibukan juga ada untungnya, Lur. Ini ki sapine si kono kae, Lur. Kae si wedhuse didereh kono. Pakai truk punya Pak Telo. Ini hari mendung, Lur. Mau hujan keting. Pribon. Keseruane nek ndek jane Pak Telo. Setiap hari kesibukane yo ngene iki, Lur. Enggak ada yang istimewa. Biasalah tani. Juga ngopeni wedhus. Rambanane iki, Lur, nek wedhus Jawa iki ngene iki, Lur. Wimol. Ribuan dolar, Pak Telo mau pamit dulu. Jangan lupa selalu tonton video Pak Telo dari awal sampai akhir. Keringetik gobias. Jangan lupa di komen, di subscribe, juga di like, juga di tombol loncengnya. Biar tahu video Pak Telo yang terbaru. Oke, okay, let's go.